Bu, iki ngene Bu ya, aku tukane sandal mae anakku nang online nek tuku ki ya larang ya bermerek. Tapi wong mosok ibu-ibu ditukokne kaya ABG ngene iki. Kan model ABG ngene iki. Terus iki tak irone ning mahmu Bu ya Bu. Gah, ora iso. Ora apa-apa iki sik anyar aku urung tak gawe blas iki ya bermerek iki larang nek tuku anakku. Wis to engko kok dol payu iki laris yo an sampean kok tak dongakne laris to wis to. Iki jolono sing penting aku gawe. Mulane to nek tuku ki aja online. Iki pasar anakku. pirang-pirang dicepaki kerek milih kerek jajal. Yak-yakan tuku online iki ora bener dibalik nang omahe Iya. bakul. Yo kok minteri bakule sampean to bar. Wis to mengko gampang petunge. Pokoke sing penting iki jolono. Kok ora ngesakne awakmu ngene iki. Ya wis kena milih sing ndi lek mung ngijoli pira tomboke engko gah aku lek mek tomboke titik. Yo cepet ngene iki wong tuwek para yo cepet ngene iki ae. Mosok wong tuwek kon gawe kaya ABG. Engko marai payu neh lek gawe sandal ngene iki. Bener ngarepe seno kaya. Wis iki tomboke pira karepmu aku manut salam njaluk. Iki tomboke 35. Ya wis ngene penak dadak arep rewel lho. Sesuk nek ditukane anakmu njaluk. Sesuk lek sampean penak tak tukoni aku sesuk balik neh rene. Tangga-tanggaku tak kon rene yo anek tuku. Nya iki duwite. Tapi tomboke utang lho iki Ya, sian. lah wis ijol tambah utang ngene iki jenenge prak ngerjain bakule. Piye iki kok tak nggih blonjo arepan sian. Sesuk-sesuk lek ditukane anakmu njaluk ana dhuwit ae tukono dhewe. Wis iki tomboke tak weki saiki ra sida utang aku tak ra sida blonjo ritek. Laris-laris buka dasar. Suwun Bu ya. Oke. Muga-muga laris. Sesuk tak balik rene neh. Laris-laris. Assalamualaikum Lur. Iki segitu aja ya. Dari saya ini gara-gara dibelikan sandal anakku dari online lo ndak cocok ini. Bakul ngajak rupet emang. Wis ya Lur ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.